Ora. Utut, Bu. Tik. Alah. Adek. Padha karo Ibu. Ada cedake. Ning dempokmu aja kono. Lah pripun? Iki lho apa kuwi? Oh iya, kowe yo meneng ae to, Bu. Lah. Lah karo libuke dhuwur libuke. Nah, apik, Bu. Apik. Mbak. Nggih. Oh, nggih pun. Wis. Derek. Apa enek cangkeme kene kok metune kono lho. Iki klambine sampeyan pirang meter iki? Setengah meter, Pak. Masa cukup setengah meter? Cukup. Kulake kula mang damelke seragam. Ning apa seragam sing kuning ngenten iki? Lah sing apa? Nggih abang, ireng apa. Lah nek kuning apa kuning? Lah aku malah disentor wong kok. Kuning-kuning wong cilik kayak kuning. Lah wis bener no. Bangsamu Bener, sampeyan nak telah darah ibu. Kok kraton. Ngono. Ngerti ta? Boten. Sampeyan nak putrane Kiai Slamet. Oh, matur nuwun, Pak. Ya matur nuwun. Bener nang kuning. Senajan to keraton, Heeh. Kyai Slamet. Heeh. Kebo lho, Pak. Lah iya kebu anak-anak letong kuning malih. Tik boten. Ora wis tekno. Tik. Wis mati. Lah salah. Aku seneng kan. Seneng acane. Kaya entuk dolan. Acane kaget ora seneng ora. Ya ampun, malu brok bikin jan kita ora Dawa. mare deg-degan. Dilanjutke lagame juga tak gini ya. Nggih manut langgame napa Mbak Yofi? Nggih, langsung Bika. ngenteni mawon. Ngenteni. Ngenteni. Oke. Ngenteni sinten? Ngenteni jenengan. Ngenteni aku. Kadang mati-mati. Ya aja ta. Ketoke yen aku mati, sampeyan kowe ora layak. Lha mergo Lah sik kono. aja ngono kuwi to. Ndongake kancane mati, ora mati-mati. Panjang umur ya, Pak. Amin amin amin. Ya. Umur. Ha ngenteni kaaturaken. Sumangga agung Rasa. rasa. Yuk, terus. Aku ngenteni Yo joget. Joget sih. Kene tak sekali sih iki. Nah. Kayak wayang golek tadi.